Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La ilaha illallahu wahdahu la syarika lahu mulku wa lahu hamdu wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La qaula wa la quwata illa billahi ajil ngati. Amma ba'du. Para bini sepuh, para aji sepuh, sesepuh, para pepundhen ingkang satuhu pono ing pamawas ledo ing pitutur. Para satriya-satriyani negari ingkang minangka pandam-pandom ing kawula dasih. Langkung-langkung para pangomyong risang pirangantena inggih saking tlatah Kauman ingkang satuhu sinuba sinukarta. Para alim ulama, ustad, kiai haji, ustadzah nggih ingkang minangka pandam-pandom ing kiblating panembah. Para kadang-kadang orjen tunggal ngiringin anom sragen ingkang saking pimpinanipun panjenenganipun Bu Kamas Davin S ingkang lumantar menika mangke ingkang minangka dados MC-nipun Kamas Bian ingkang sansah winantu karaharjan. Para kadang taruna sanget kinasih dhahar sidularsana kepareng kula sumelo atur wonten ing ngarsa panjenengan. Dene kula ngadeg cuman raka katuding saking panjenenganipun Bapa Sugiyo Hartoyo Ibu Sri Wartini. Kapure kelantaraken menapa ingkang dados pahargyan pawiwahan sesidhem permanem prasaja ing rikalenggan siang punika. Dumateng panjenenganipun para bapak dalasan para kadang. Saderengipun kula matur monggo sareng-sareng tansah muji syukur kunjuk wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ing rikalenggan menika kula lan panjenengan tansah saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapa Hartoyo sekalian Ibu Sri Wartini mriki. Kula ngaturaken pambagyayu wilujeng tumrap rawuhipun para bapak dalasan para kadang. Mugi dipun sekecahaken lenggah kanthi merdu medhikaning penggalih kanthi kebak ing raos raos suka parisuka mekaten. Mugi katepena saking durgama, mugi katepena saking sangga rugi. Kanthi menika sugeng lelenggang sak sekecanipun mekaten. Ingkang salajengipun para bapak dalasan para kadang, nglantaraken kerajaaning tumapaing adicarana inggih pangunduing risang pinanganten kakalih ingkang sampun netepi wekdal ingkang sampun dipuntokaken saged risang pinanganten sowan wonten ngersanipun Rama dalasan ibunipun. Kanthi wilujeng niring sami kala tumapaing adicara sepisan nggih pasrah saking Roro Ayu Lasiani putranipun Panjojo putri Bapa Lasimin Ibu Marni saking tlatah Kauman Kuwadungan Kerja Karanganyar. Dene ingkang minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Lasimin menika nggih panjenenganipun Bapa Sugiyo bapake Ikah. Menawa mangke jinajaran kalian Bapak Lilik Wagimin saha kapit kasunggul panjenenganipun Bapa Jono. Tumunten sigra sinambung tumapaking adicara ingkang nomor kalih nggih panampi pasrah saking keluarga Mas Bagus Yeryanto Dwi Purnawangsa putra Tanoyo panjenenganipun Bapa Sugiyo Hartoyo Ibu Sri Wartini Bluran Kempulan Kerja Karanganyar ingkang minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Sugih Harto menika panjenenganipun Bapa Tri Supadi minangka pinisepuh adeg-adeg ing kebayanan Bluran mriki lajeng jinajaran kapit kasumbul panjenenganipun Bapa Blambali Kamas Sri Wahyudi saha Kamas Suwanto Timbul mekaten. Tumapak ing adicara ingkang nomor 3 nggih pambagyayu wilujeng tumrap rawuhipun para bapak dalasan para kakang ingkang sampun kepareng rawuh menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Kempulan ingkang satu kinabekten menika mangke Bapa Sukiman lajeng kapit kasumbul
lajeng jinajaran kalian panjenenganipun Kamas Marimin saha Kamas Jaimanto. Tumuntun sigra sinambung tumapak ing adicara ingkang nomor sekawan panutup pamungkas wekasan. Lamun to paripurna yen to risang pinanganten kabedol saking kursi rinengga kajumenengaken wonten ngajenging wiyura winangun saperlu utapanipun kunjungipun para tamu kakung putri tangkep asto jawat asto salaman mugi tansah paring pandonga ibi dumateng risang pinanganten kekalih sagung para tamu kakung putri baroyagung trahmahambek berbudi dharma lumadining tumapak ing adicara mekaten ingkang salajengipun pindha ginelak tilaksitaning adicara acara ingkang nomor setunggal nggih pasrah saking Roro Ayu Lasiani Tropan Jojo Putri Bobo Lasimin Ibu Marni saking Tlaketah Kauman Wadungan Kerja Karanganyar ingkang minangka sulisariro menika panjenengan Bobo Sugiyo saha Bobo Lilik Wagimin Bobo Jono kanthi winantu sagunging pakurmatan murih kasembadaning sedya wekdal kula sumanggahaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman miwah karahayun mugi tansah kasaliro kajiwa dhateng hantika para tamu Linu Berno dateng jasad kawula. Para pepunden, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang dahat pono ing pamawas sarta lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi-pundi. Para rawuh saha para lenggah kakung Hamiwah putri ingkang tansah winantu sagunging pakurmatan. Para pangemban pangembating praja satriyaning nagri ingkang minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang satuhuluhuring budi para alim napa dene ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding sanding kitabullah wa sunnatur rasul ingkang minangka panuntun kiblating panembah ingkang pantes tinulat lan sinudarsana langkung-langkung panjenenganipun Bapa ingkang kapiji hanyaranin gati ingkang sanget kawula bektosi. Mugi kalilanono sawetawis kawula jumantaka marak mangarsani gas pangandika gempil kamartikan panjenengan ingkang daweke wolo sekeca wawan sabda karana ing rikalenggahan iki kula minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapa Lasimin Ibu Sumarni wingking saking dusun Kauman Desa Kwadungan Kerja minangka purwakane ngatur kados mboten wonten atur ingkang prayogi kajawi namung puji syukur kunjuk pepada dalem Pangeran Allah Subhanahu wa taala karana sih wilasa miwah barokah ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan sami saengga siang kalenggahan punika sagung para tamu dalasan kawula tasih dipun keparengaken
pinanggih makempal silaturahim wonten ing sasana paharigyan kanthi kawontenan kebak ing kasarasan. Sinawung raos syukuring ajeng tinarbuka. Kepareng kawula ngaturaken wos sing gati menggah pisuwan kula sak rombongan. Sepindah panjenenganipun populasi min sekalian lumantar kawula ngaturaken salam soho taklim kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katur wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Sugiyo Hartoyo sekalian minggahipun dumateng sedaya keluarga kanthi pangajab. Mugi cinaketna nugrahaning Pangeran Allah Subhanahu wa taala lan tinebihna saking godha tuwin rubeda. Dene ingkang kaping kalih nuhoni napa ingkang dados pamundhutipun Bapak Sugiyo Hartoyo rikala semanten. Hamba bilih putra temanten kekalih sampun kalampan kawiwaha kawisuda supados dipun larapaken wonten ing dalem mriki. Rehning rikala dinten Minggu Pahing katiti surya 22 Juni warsa 2011 mapan wonten dusun Kauman sineksen para pepundhen para pinisepuh. Putra temanten kekalih sampun kalampan kawiwaha kawisuda nut satataning agami Islam. Pramila siang kalenggahan piniji putra temanten kekalih kawula pasrahaken dumateng panjenengan menggah kelajenganipun kula tiyang sak keluarga namung nyumanggahaken dumateng keluarga Bapak Sugiyo Hartoyo tes pundi anggenipun mahargya hamisuda dhateng putra. Tan kantun panjenenganipun Bapak Lasimin lumantar kawula nderek nitipaken putra pawestrinipun mliginipun dumateng keluarga Bapak Sugiyo Hartoyo. Namung kawula tansah anglenggana bilih anak kula temanten putri menika saestu lare ingkang tasih bodho ing reh unggah-ungguh subasita minggahipun dhateng tata krama. Pramila menggah panggula wintahipun putra kalau sumanggahaken dumateng keluarga Bapak Sugiyo Hartoyo despundi ingkang supados jumbuh kalian toto caranipun bermasyarakat masyarakat wonten ing tlatah mriki. Dene ingkang kaping tiga ngiras pantes pindah lampahipun ngemuti lampah kula tebih saking mriki hamba bilih pawiwahan siang kalenggahan samangke sampun pranyoto paripurno. Kulo sak rencang nyuwun idi palilah medal pasilan lumengser pamit saking sasono paharegian. Tan kantun minongko panutupi ngatur mandap dateng kulo pribadi ingeng kapiji matur wonten ngarso hantiko sami hambok bilih wonten gunyak ganyu ing wicoro cawuh klintuning boso kisruing paromo sastro miwah kiranging subasita ingkang singlar ing reh tata krama kopat janure tuwa kathah lepat kawula nyuwur pamrih. Mekaten ihdinas siratal mustaqim billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal katur wangsul. Sumangga nun. Tata titi tentrem ayem paring pangendika saking kadang kula Bapak Sugiyo. Alhamdulillah samendang datang karampit njenengan. Nggih. Alhamdulillah sanget ingkang salajengipun sigra sinambung tumapak ing adicara nene nggih panampi pasrah. Panjenenganipun Bapak Tri Supati kinarya adek-adek ing kebayanan Bluran mriki kanthi winatus sagung pakurmatan wekdal paring pengendika kula sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillahi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikala wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah.
Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Sang yo sang yaning para rawuh. Para pini sepuh sesepuh haji sepuh kasepuhan. Ingkang tuhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur. Ingkang pantes sinugata sagunging pakurmatan. Para pepundhen ingkang tansah anggung mestuti mring darmaning kautamen kang tuhung kinabekten. Para sarjana sujananing bangsa satriya satriya negara pangarsa pangemban pangembating praja pangasuh suk manggalaning negara ingkang winantu bagya mulya. Para dwija alim ulama santri kiai ing siang pantalaning ratri ingkang tansah sumandhing ben kitab suci wahyuning ilahi ingkang pantes kalampun ta dados kiblating sagung reh kautamen ingkang tuhu kinabekten. Para tamu kakung kang sarta putri ingkang tuhu luhuring budi kalangkung kunjuk dumateng penyanipun Bapa Lasimin nyang putra kula wangsa sumrambah baroyagung mahambek ber budi dharma ingkang dahat sinudarsun. Mugi rahayu sih tilasaning pangeran ingkang maha welas miwah maha asih saha winantu sagunging karahayon karaharjan kabagyan miwah kamulyan. Mugi tetep pareng kajiwa kasarira dumateng sangya sangyaning para rawuh. Para pinisepuh, para enggah, para tamu kakung kang sarta putri ingkang tuhu luhuring budi. Kawula nuwun. Kawula piniji saking ingkang hamengku gatih anenggih kadang kula anem panjenenganipun Adi Mas Sugiyo Hartoyo menyang putra kula wangsa. Kinen pradopo amastuti dawuh. Anampi menggah kepareng paring pangandikanipun pasrah saking penyanyipun Bapa Lasimin ingkang lumantar Bapa ingkang tinang genah kepareng paring pangandikan. Awit panjenenganipun ingkang hamengku gatih anenggih penyanyipun Adi Mas Sugiyo Hartoyo menyang putra kula wangsa rikalenggan punika karoban raos kebak bebek bombong bingak birawaning masang bebasan pindo jinugurkan mukering sekar kalubiran tertaning madu sahingga mboten kadumugi matur dumateng sangya sangyaning para rawuh para pinisepuh kalangkung panjenengan Bapa Lasimin menyang putra kula wangsa. Anamung saderengipun kawula mestuti dawuh saking penyanyipun Adi Mas Sugiyo Hartoyo menyang putra kula wangsa keparenga langkung rumiyin mugi anebihna saking sapu dendaning sesiku dumateng dasat kawula. Awit kawula cumantaka ngadeg nigas wacana gempal anggempil kamardikan kalanipun sangya sangyaning para rawuh para pinisepuh sesepuh para tamu kakung kang sarta putri ingkang tuhu luhuring budi nembe eca sakeca imbal wacana. Kawula nuwun. Kawula pinangka talenging basa saking ingkang hamengku garya anggih nyanyipun Adi Mas Sugiyo Hartoyo menyang putra kula wangsa. Keparenga langkung rumiyin kawula manengku puja puji syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kanthi rumenteng sih wilasanipun kacikna kepareng ambabar sih kawulijengan. Mliginipun tumanduk dumateng penyanyipun Adi Mas Sugiyo Hartoyo menyang putra kula wangsa mugi sumrambah ing sedayanipun. Wondene jangkepe ngangka kalih kawula pinangka taleng ngatur saking penyanyipun Adi Mas Sugiyo Hartoyo menggah kepareng paring pangandika salam taklim. Saestu kawula pinangka talang ngatur saking penyanyipun Adi Mas Sugiyo Hartoyo kanthi
kula tampi kanthi kebak ing manah ingkang bingah ingkang tanpa pepindhan sinartan jurung pamuji pandonga panjenengan mugi-mugi mahanani sih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung tansah lumeber dumateng penyanyipun Adimas Sugiyahartoyo menyang Gotrah Kulawangsa kosok wangsulipun mugi tanpa kendhat lan mugi mboten pedhot sih wilasaning Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah keparengaken kepareng kaparingaken dumateng panjenenganipun Bapa Lasimin menapa dene para pangomyong Gotrah Kulawangsa ingkang dahat sinudarsono menggah wosing wigatos kepareng pangandika pasrah panjenengan anenggih nak mas temanten sarimbit sampun kepareng panjenengan pasrahaken kanthi maos bismillahirrahmanirrahim ugi nderek ngaturaken wangsalan wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ingkang selajengipun sak mendang tanpa wonten ingkang karampit babar pindah lan saestu tuhu mboten wonten kekiranganipun menapa kewala ingkang sedaya kala wau panjenenganipun Adimas Sugiyahartoyo kanthi nampi kanthi kebaking manah ingkang bingah ingkang tanpa pepindhan dening ingkang selajengipun kepareng paring kapitadosan paduka anenggih badhe menapa menen nitikap nitipaken anak kula temanten sarimbit kawula pinangka taleng ngatur sak gaduk-gaduk kawula sak saged-saged kawula kawula tampi kawula nderek kosok wangsulipun mbok pilih anak kula temanten sarimbit langkung-langkung temanten kakung ingkang tuhu tasih ijem tebih saking kasampurnan mugi kepareng panjenenganipun Bapa Lasimin ugi kersa paring aleliting anggegulang saha maringi jimat jimat kemat mugi-mugi anggenipun ngembat brayat tansah pinaringan sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin mbok bilih namung menika ingkang saged kawula aturaken pinangka taleng ngatur wondene panjenengan kepareng sak paripurnan wiwahan sinaosa namun cerimen kados ari kalenggan punika panjenenganipun Adimas Sugiyahartoyo namung saged nderekaken sugeng kundur mugi saged rawuh wonten ing dalem panjenengan suwang-suwang kanthi manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa mliginipun dumateng dasat kawula anggen kawula matur ingkang lantur glambyar manghandar-handar soho kiranging tata titi tatas titis miwah wijang wijiling atur mliginipun dumateng dasat kawula ugi nyuwun agunging samudra pangaksami mbok bilih mekaten lan semanten pinangka talange ngatur saking nyenipun Adimas Sugiyahartoyo keparenga sumangga kawula dherekaken lenggah sumene sawatawis kanthi kebaking kamardikan jazakumullahu khairan kasira nasrung minallah wa fatkun qorib wa basiril mukminin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sagung para tamu kakung putri baraya agung kramah ambeber budi dharma langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha panjenenganipun Bapak Sekretaris Desa lan matur nuwun sanget dumateng para kadang taruna ingkang sanget kinasih dhateng sedarsana menika kangge tenggo para kadang-kadang taruna anggenipun badhe tata rakit wonten ing ngarsa panjenengan wekdal kula suwun semene lerem sahono sawetawis dumateng panjenenganipun Kamas Bian monggo Kamas siram-siram bayem sembur-sembur adas Tanjung Kimpul Kamas kinarya bumbu rabu ing budaya Jawa nggih anduduk andudah adamel mekar ngrembakaning ngluhuraken budaya nggih Kamas lajeng kuncara rumeng bangsa menika dumunung aning luhuring budaya lho Kamas monggo Kamas nggih aduh jane lek e wak deku ya aduh yes nuhun kula nuhun sugeng siang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Alhamdulillah, alhamdulillahi namatu wa nasta'inu wa nasta'gfiruhu wa na'udhu billahi min suri anfusina wa min sayyidi amalina mayyahdillahu wa la mudhillalah wa mayyudhul falahadiyalah asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan ji poro sepuh di sepuh bini sepuh ikatan sah kawula bekteni poro pangemban bang bating poro susah dengan negara ingatan sah tinulat yang sinu darsono poro alim ulama bapak haji buajah yang sawak dalau dalipun tansah sumanding kitab suci wahyu ning ilahi ingatan sah dados kegepan poro kawula dasih. Para tamu kakung semaun putri ingatan sah menunggu penghormatan mboten kata lumen ugi para kadang muda taruna ingatan sah siyaga ingga tilelah dos kunjuk dhumateng sedaya para tamu kesamun rawuh ing siang galan puniki. Semoga sesarengan tansah kalau dereken ngunjakaken raos puji syukur dhumateng Gusti Dalem Subhanahu wa taala dene ing siang galan puniki kita tasih saged makempal manunggal nyawiji wonten dalem pawiwahan anje wonten dalemipun panjenenganipun bapa Sugio Hartoyo Ibu Sri Wartini yang di dalam luran Gembolan Kerjo Karanganyar. Saya perlu pada yang berkah pangestu awit kelurusan menjalani pun Bopo Sugio Hartoyo yang sanggalan menikah ngunduh temanten putra kakung ibu yang asesili Mas Bagus Herianto Dwi Purnawangsah yang sampun hanjatu kromo Roro Ayu Lasiani putra pawestri dirani pun Bopo Ibu Lasimin kang pidalem kauman kwadungan kerja Karanganyar ugi nanji mugiyo hanggunya ngamung hati menjalani pun Bopo Sugio Hartoyo sakutra kelompong sotan sah manggyo rahayu nirboyo nirsikoryo nir ing sambikolo ugi dematu tempatan kekali hanggunya anggap juru menteri matian berbayar bebrayan agung sakit datus keluarga yang sakinah mawadah warohmah amin Allahumma amin. Lanji para tamu awit dat mas tuti tin balam jenandipun Bopo Sugio Hartoyo sakutra kulungso pramila sampun marak ngap jantoro kadang-kadang orjen tunggal Davin Music ikan mijil saking telatah ringin nanum seragen kilen seragen kasepun jenandipun roko mas Davin maraswan ngap jantoro saperlu saget atur lipur sahabat awis kunjuk di batang sedoyo para tamu ya coh kangge miyang ing swasana katur salam pamugal agar miyin yuk thank you.
Lajeng para rawuh, para tamu kang sampun putri. Nggih sampun katur salam pambuka sing kadang-kadang David Music sing kalenggahan nggih kanthi selawat ilir-ilir. Ngaturi pirsa mobil kerersan isang galan Davin's Music yang ganti para katang vokalis kalau tepangkan boko sawiji saking piring kanan piyambak niko bareng asmo Mbak Puri kalau ju Mbak Yu Ambar soho Mbak Yurima manggis tunggal boko sawiji saking kantor aku nerben-nerben ingkang jumbo kalian swasono isang kalenggahan nanti kapurwakan monggo dia ayu rima mobil badan ngaturakan setunggal reben ngaturin bantuan sedia para tamu ingkang sabun rawuh isang kalenggahan. Sugeng siang Cahayu. Aduh. Sugeng pepanggihan kalih Solorjen Devin saking pundi Mas Bian? Ringin anom saking kilen. Lah iya iya. Ya mangga Cahayu, nggih ulun salam luwih Mbok Bilih. Mangke lajeng nggih wolo ngaturaken repen Kang Jumbo kalih Sugeng siang Bapak Soe Ibu sekalian. Nggih. Karena Devin hadir komplit ya Mas. Saya akan coba hadirkan satu buah lagu tembang lama dengan berjudul Karena Suasana Hari Ini Penuh Cinta. Betul. Surat Cinta. Surat Cinta. Iya. Spesial buat kedua mempelai, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga jadi keluarga sakinah mawadah warohmah. Amin. Amin. Delengkas nyusul. Amin Mas. Ya amin ya Allah, delengkas sampean nyusul. Surat cinta yang Tuhan tuliskan, ingat kisah cinta Siti Nurbaya. Merangkaikan pujian berperi bahasa, ku tahu maksudnya menyanjung diriku. Siapa yang punya mata letih dan sayu, siapa yang punya yang bangga
Joko lagu Surat Cinta sudah berlalu, monggo Mas Bian. Matur suwun Mbak Rima, sampun ngaturaken setunggal tembang kanthi Rama Pop nggih, Surat Cinta. Nggih sampun wonten cecala ambe beli atur lipur sing kating-kating definisi musik dereng kepareng kalaju. Awit menika nggih wonten adicara sanesipun pramila wekdal sasana kawula aturaken madhum matur panjenenganipun Bapak Pranoto adicara nuwun. Toto titi tentrem saking panjenenganipun ka Mas Bian, matur nuwun sanget nggih Mas. Kok saja agamis biang tuh Mas menjenengan ki, agamis banget, seneng aku karo konjenan ki, syukur-syukur sumpen aku bocak dulu Mas, poro bapak telasan poro ibu langgung-langgung poro pangombyong risang pinanganten saking telatah kauman ingkang tansah sinubo sinukarto mekaten ki tu mapak ingat dicoro ingkang kantun piyambak nuninggi pambak yuayu wilujeng tumrap rawuhipun poro bapak telasan poro katang panjenenganipun Bapak Sugiyahartoyo, Ibu Sri Wartini, Lemu Ayu Lomo. Menika nyuwun pangapunten kerah dipun bablasan anggen kula matur. Badhe ngaturaken pambagya ayu wilujeng nika mboten kuwowo matur wonten ngarsa panjenengan, namung kandhek wonten ing tenggak utawi wonten ing jangga. Nggih. Saking menapa nggih sampun lebda anggenipun miwaha putra Mahardya Siwi nggih darmane wekti yang asepuh kadidine kajugukan ing ukir sari kabalapak ing samudra madu pepindhane kadon daru tetarungan tansah ambabar kawulujengan ingkang salajengipun ngaturaken pambagya panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang sampun kepareng lenggah alhamdulillah sanget nggih panjenenganipun Bapak Sukiman nggih lajeng menika mangke jinajaran panjenenganipun Kamas Jaimanto lajeng panjenenganipun Kamas Marimin nggih sasana swasana murih kasembadaning sedya wekdal paring pengentika kula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu alla ilaha illallah wa tahula syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Khamapat. Kaula nuwun konjuk bini sepuh sesepuh ingkang kinabekten poro pangarso pangemban pangembati negari ingkang winantu pakurmatan sakunging poro tamu kakung miwahibu ingkang winantu bagyo mulyo tan kantun katang-katang kulo pangombyong risang temanten kakung risang temanten putri ingkang mijil sangking kauman wadungan ingkang sangat-sangat kawula hormati. Katentreman karayon minggah kawilujengan awit sing kanugrahaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kepareng ing mriki kawula mistuti timbalan dawuh panjenenganipun Bapa Hartoyo. Sekalian ibu kepareng badhe ngaturaken menggah wigatos sing prastawa wonten ing paregian siang menika.
Dene sepisan kula ngaturaken sugeng rawuh kunjuk sanjaning para tamu kagung miwah ibu ingkang sampun kepareng pinarak rawuh wonten balesmanipun Bopo Hartoyo bidalem Mbluran Gempolan kanthi wilujeng boten wonten alangan sawiji menapa. Panjenenganipun Bapak Hartoyo namung matur kuing panuwun. Dene panjenengan sami siang menika sampun kepareng rawuh wonten balesmanipun mriki. Dene selajengipun Bapak Hartoyo siang menika netepi reh daramaning sepuh miwaha Kang Putra ngunduh temanten. Mbok pilih anggenipun nampi kerawan panjenengan lantaran panjenenganipun Bapak Hartoyo sekalian menapa dene katang-katang kula among rawuh. Mbok pilih kirang nuju prana anggenipun ngaturi aruh lungguh menggaing suguh kula ingkang pinuji matur ngarsa panjenengan sami nyuwun pangapunten. Mugi sekecakna anggenipun pinarak lenggah nerantos paripunanipun paiwahan wonten ing dinten menika. Dene panjenenganipun Bapak Hartoyo ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan anggenipun kagungan hajat miwaha Kang Putra sampun kasembadan. Sabiyantu panjenengan sami estu panjenenganipun Bapak Hartoyo sagedipun namung matur nuwun. Mugi-mugi kanthi sabiyantu panjenengan ingkang wujud bondo bau suku saged ngenteng-ngentengi beban sanggahan sanging panjenenganipun Bapak Hartoyo. Bapak Hartoyo mboten saged mbales ingkang wujud menapa sagedipun namung ndedonga wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ngamal bekti panjenengan pikantuk leliru sanging ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene selajengipun pinanganten sarimbit ingkang sampun kadhaupaken miturut satataning agami Islam kang rinasuk kolomben wonten kauman dinten menika kasowanaken tiang sepahipun wonten Bluran. Mugi-mugi ing tembe saged mbangun keluarga ingkang kebak berkah, keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. So panjenenganipun Bapak Hartoyo anggenipun kagungan hajat dinten menika mugi-mugi wiwitan mungging purna manggya karayon kawilujengan boten wonten alangan sawiji menapa. Mbok bilih wonten ngarsa panjenengan sampun katur unjukan napa tindaran sapala monggo menika dipun rahapi kanthi mardu mardikane penggalih. Kula ingkang pinuji matur wonten ngarsa handika sami mbok bilih atur kula kirang nuju prana kunjuk sanjaning para tamu kula nyuwun pangapunten. Mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken akhir kata billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepuh poraji sepuh para pepundhen ingkang satuhu kinabekten para bapak telasan para ibu ingkang tansah winantu karaharjan langkung-langkung para kadang saking kauman pengarah-pengarah risang pinanganten ingkang satuhu sabar drono luhuring budi kanthi muji syukur wonten ngersanipun Allah tumapa ingat dicara setunggal boko setunggal menika meh paripurna kantun setunggal nggih menika pamungkas wekasan ning mangke kalian tenggo para kadang taruna anggenipun badhe tata rakit wonten ing ngarsa panjenengan. Tenggo sawetawis panjenenganipun Kamas Sumiyarsa kula nyuwun sabiyantu panjenengan nggih Kamas, panjenengan pratitesaken
para priyagung ingkang badhe kapundhut gambaripun setunggal mboko setunggal nggih panjenengan pratitisaken anyaketi lenggahipun risang pinanganten tedhak pineto poto pakurmatan dumateng panjenenganipun Kamas Sumyarsa nggih wekdal kula sumanggaaken nggih wekdal sakmenika lajeng menawi saking keluarga panjenenganipun Bapak Sugiyo Hartoyo sepindah menika Bapak Kepala Desa sekalian lajeng Bapak Sekretaris Desa Bapak Marjoko sekalian lajeng Bapak Kadus sekalian lajeng Bapak Sastro sekalian Bapak Marimin sekalian Bapak Jaiminto sekalian Bapak Mardi sekalian Sri Gutanan sekalian Paini sekalian Ibu Dwi sekalian Tuminem kalian Putri Bapak Marwanto, Pak RW sekalian, Bapak Muhammad Rifai sekalian, Bapak Sri Wahyudi, Bapak RT sekalian, lajeng kenteng piyambak Bapak Haji Sumarno sekalian. Nggih. Dumateng panjenenganipun Kamas Miyarsa, sumangga Kamas, setunggal mbekta setunggal Kamas, kula tenggo wonten ngajeng mriki supados dipun pratitisaken. Dumateng kadang video syuting Kamas Topan GMT, wekdal kula sumanggaaken Kamas utawi inggih tedhak pineta foto Kamas Yulias Tomo sumangga Kamas nggih mboten dadosaken sarusi kuning malah dados sergenging pasamuan pawuhaning siang punika kuncara ruming bangsa dumunung aning luhuring budaya dumateng panjenenganipun Kamas Dian menika ora diumbar Kamas menika ora diumbar Kamas wekdal sak cekapipun kula sumanggaaken Kamas oh mangkaten nggih dumugi paripurna Pak Demi nggih matur suwun. Isak wingi para tamu ingkang tansah menika pakurmatan. Klasingaken natur lipur sing kadang-kadang Davin's Music lur sanugi sing kalenggan sindurung kalian sound system TV audio yang misil saking Beluran Kempulan Kerja mriki mawon ugi saking medhi syuting GMT. Nggih mugi-mugi mangke saged mranani menggale panjenengan sami. Yo cah diaturke barang isik. Ben lungguh sik mesake nek ade kesuwen. Ki bawane telung padha. Gegerane wong akrami tutu pondo tutu rupo among hati pawi san kena pisah yen kahampang luwe angel angel ke dan
kena hati numpas harta. Iyong manis diajeng ngambar monggo cahayu jumeneng. Barku kilowati. Heeh. Sambene sak liyane dadi penyanyi ya adol manuk. Kok iso adol manuk piye to? Lah demen aku mertawani manukmu ngono kok. Iya, lan dadi cahayu. Nggih.